endang iki obat iki lo cocok, Mbak. Digawe asam lambungku ya waras. Mari ngono digawe plek-plek hitam ya iso waras pisan. Terus wayahe ku lo, Mbak, sampai metu kabeh wong kelompok ireng-ireng. Iki bukannya obat bijuan ya, maksudnya iku temenan obat iki kudu apal-apal. Jadi terbukti. Nek sumpama gak terbukti aku ya gak gelem, Mbak, tuku, Mbak. Iki kasih ati wake iki ngilang plek hitam. Terus digawe kesehatan tubuh, digawe jantung, Mbak. Ini akeh manfaate. Makanya aku wis rong kotak iki kate tuku maneh. Alhamdulillah. Mensnya lancar ya. Lancar, tadinya mainnya susah mens, sekarang mensnya lancar. Lancar. Asam lambungnya? Asam lambung waras. Asam urat kolesterol? Asam urat kolesterol ya waras, Mbak. Alhamdulillah. Wis muga-muga cocok terus obat iki. Amin. Makasih ya, Mbak Ida. Semoga sehat selalu.